Ngoten niku senengane angger ngantuk niku dadak ngon elus-elus ngoten. Ki mbok elus-elus kok tambah gedhe ngono. Nggih aku ngantuk Mbak, ngono dadak kok nyebleki. Ha, sesuk nek pas awakmu emosi jongkrokke sisan. Ya ora ngono Juga kok. banyu putih itu gerojoke ning jarite sithik ngono wis tangi. Tapi lenone nek mpun kadung ngantuk terusan tangi. Nggih. Wah, tasku sing diobok-obok. Oh, nggih. Lah tak kira tas kowe, Mbak. Julang ngundang Julang sing nomor 1 papah lho. Papa. Lho. Alah, kaya buku Mulane adamen ini. Facebooke jenenge Ahong Julang. Julang oleh ya. Ahonge terah Tionghoa. Alah. Mergo bojone Julang sing pertama menika Tionghoa. Tionghoa, bibik lu ngerti ta ora? Iya. Bebek linglung. Barang menika adat istiadat anggene ngadani bersih desa tinggalane para leluhur-leluhur tuk rumuh. Elok. Nggih. Dadi yo muga-muga sawuse gelar-kelir wayangan bengi kabeh para kadang-kadang mangke slamet wilujeng kali sing rubida. Amin. Sing dadi kadang-kadang tani yo panene yo melimpah akeh. Nggih, yo yen nuruti naluri biyen. Mbah-mbah biyen niku luwih tetanen, luwih tani niku ora bingung apa kuwi golek pupuk, ora bingung gawe setrum ning sawah. Oh nggih to. Mergo nganggo tirakat Dos pundi menika? dipasani sik, Jo. Oh, Lho Mbah Sunan Kalijaga iki sing ngripta dandang gula. Iya to. Kidung mantra hayu kae jeneng Sunan Kalijaga kae. sing pripun to Pak? Lho. Ana kidung rumeksa ing wengi. Teko ayu luputa ing lara luputa bilai kabeh. Jem setan tatan purun paneluan tanana wani. Kuwi kidung mantra hayu diwaca. Oh, Sing bait ke-8 kuwi malah cetha. sing pripun? Lamun arsa sira nandur pari puasa sewengi sedina ubeng ana galengane macanen kidung iku dadi kon poso sik upama sesuk tandur poso sik Oh, nggih. engko tengah wengi apa kuwi ngubengi galengane sawah sing sesuk meh ditanduri ping 3 Sawah dhewe maksudnya. iya mosok sawah tanggane Sapa ro inteng-inteng gedang mateng. jangkah sikil tengen karo nembang ana kidung rumeksa ing wengi. Bar kuwi tambe Al-Fatihah. Saison ya Allah, nginjing kula badhe tandur. Nyuwun berkahipun ya Allah, suket godhong sing ana kene iwang-iwang ana aku sesuk tandur. Oh, tembange Jawa nggih Pak iki. Enten. Sekolah pali kok jen setan ngoten niku wau. Jen setan. Jim setan kok jen setan. Oh, Jim setan. Genset go nyetrum lambemu. Jim setan krungu jam setan. Oh iya. Jen setan. Setan burun. Maksudnya niku nek menawa. Nah, coba Mbak Melani iki. Oh, nggih. Ah, didhisike. Nggih. Mbak Melani karo Mbak Lila. Lah sing ready. Menika presiden ingkang naksih kenyo-kenyo. Kenyo. Kene. Kenyo Kutha Rembang. Wah digaweke lagu ya apik iki. Nggih, kenyo kutha Rembang. Nyonyo kenyoh. Kenyo-kenyone medhok ora mentah ora lho Pak iki. Kene nduk ayo latihan seket-seket ngegentuk. Kenyo Kutha Rembang nyata manis yen sinawang. Ngono kuwi. Nek Joko-joko mriki enten sing cocok langsung menghubungi Pak Lurah. Nggih. Pak Lurah ya Makelar. Wong jujuduan kok dimakelari. Lah nek menawa bathi sithik-sithik luwung Pak. Sugeng enjing Mbak Lila, Mbak Melani. Geng Pak. Nggih, sehat nggih. Alhamdulillah. Deh. Sesuk libur sedina Mbak Melani rencanane teng pundi? Nonton bioskop? Boten. Kita wis ana sing ngejak iki dereng to. Boten. Oh nggih. Deh. Ayo ngapalno Istirahat, Pak. Nggih, istirahat. Ngapalno niku wae nggih jen setan niku nggih. Sembrono, nembang lagune Pak Sigit. Cocok. Gitu kan. Bilih sing tali tresna monggo. Sing sayangku nggih monggo. Sakarepmu nggih monggo. Apa katresnanku
Nggih, nggih. Tali tresna nggih. Nggih, Pak. Wah, Nyobi nggih, Pak. nggih. Menika karya kula tahun 2012 Mas Jolang. Loh, pun pinten tahun sak menika? Ya, Rolas ukara. selawe 13. Ya 13 tahun. Umpama bocah no wis SMP. Walah. Berarti pun nate diulang tahun nih. Nggih sampun, sampun. Coba digarap tayub. Ditata karep ben guyub. Amin. Ayo. Buka saking Bunang. Ning tayub kene nggo mina nggo. Oh iya. Ayo buka Bunang Mas Sigit. Matur nuwun. Aduh.
Isih kenyo-kenyo. Kenyoh-kenyoh. Kuwi dikenyoh-kenyoh. Ayo. Yen ora kuwi aku moh. Cocok. Kuwi dicuwili. Oh iya. Kuwi. Wah jan. Tujune aku ora nganggo surjan ireng kaya kowe mau. Upama dikira kembaran. Lah niku nggih, lah kula mengki malah diarani nyilih malah. Iya Cek. Nggih. Dagelan nek bacot laris kondang ya gelange emas ali-aline emas. Wah niki sesuk untu digenti Mas. Aja nek menurut ideku untumu sing loro gigi seri tengah kuwi diprodo emas dilabur. Kowe mengingis sithik mak celing wis lucu. Ana ta? Ana apa piye mungkin tur nek nyimpen untu emas niku aman. Mas ya dideleh ning jaba aman. Kok iso? Ana ana maling ogrok-ogrok cangkem iku. Oh iya ding. Kene Mbak ini. Yo ngalah. Ya. Anu kuda poni ya. Wah nek dadi jaranan jatil wah ngedape-dape. Estu niku nate teng alun-alun winginane ngeten ora iso balik Pak kula nangekke melih. Kuwi boyoken. Oh iya. Kene. Serote pedhot. Kene. Wah. Mbak Eni menika umurane sak angkatanku ndi? Oh, seangkatan-angkatan nggih. Sepuh Mbak Eni kacek pinten sasi ngono lho pokoke. Oh, Nggih, kula Maret. Oh, Maret nggih. Pak iki tak Kula Desember. Desember. Cukup keri dhewe. Berarti Amrih piye ketok enom. anguk taun liyane kuwi. Ora ijen ya karo Mbak Ima no ya. Walah iki golek sing saukuran. Kene, Dik. Kene, Dik. Adikku sing ayu dhewe. Yahene masuk wayah mban. Karo aku iki jan ngalem ra umum. Contone ngalem dos pundi Mbak Eni? Nggih, ngoten niku senengane angger ngantuk niku dadak ngon elus-elus. Iki mbok elus-elus tambah gedhe ngono. Nggih, aku ngantuk, Mbak. Ngono dadak kok nyebleki. Ha, sesuk nek pas awakmu emosi jongkrokke sisan. Ya ora ngono Juga kok. banyu putih itu gerojoke ning jarite sithik ngono wis tangi. Tapi lenone nek mpun kadung ngantuk terusan tangi. Nggih. Nah, tasku sing diobok-obok. Oh, nggih. Lah tak kira tas kowe, Mbak. Kebiasaan waktu kecil. Nggih. Nembang. Nah, niku. Kala wonten kathah ingkang dereng dipinangkani. Nggih. Saking Pak Gutama kala mau sampun. Lajeng menika. Menika sesideman gubuk asmara. Oh, cocok hawane. Nggih, kitir sumbilir nggih dereng. Gelang alit nggih dereng. Nggih. Sesideman karya Mbah Sukron Suwanda sing nembang Mbak Eni lan Mbak Imraatul Imafirdos. Dindangdutke napa Pak iki? Oh, iki langsung buka bonang lho. Nek iki tayub cara pantura. Oh, nyobi cara mriko nggih Mas. Nggih, nyoba cara mriko. Heeh. Sesideman bar iku lagi di gubuk asmara. Weyo. Sing buka Mas Sigit. Wah. Asmane kembar. Nggih. Bengi niki semangat ora kaya pirang-pirang dina kepungkur ke buka kleru. Lah kok saged semangat to Pak Igit? Mbuh ora ngerti aku penyebabé apa. Sajene pepek. Oh, Nah, intine sajene wis pepet. dibayar dobel. Nggo sik kudu langsung. Saking niki karek nglakoni jare Pak. Saking semangate niku wau. Ngomong kula ditinggal bocahe ujian iku kula ora penak kabeh ati kula ngono. Kok bocahe sinten to Lah niku? duka kirangan. Melu nirakati. Oh, Nggih. Yo, Layak. sesideman Mas yo. Kunjuk Pak Sam sedarat. luwih
Makasih. Matur nuwun. Ganti Mbak Deni. Oh, Deni Mbak karo Deni. Mbak Ida. Oke. Lagune durung pinangane mau gerajakan Banyuwangi. Maestur. Iya piye-etan Mbak Ida dasare ya tau. Iki dasare napa garwane ya Banyuwangi. Oh, ngaten. Kene Anak garwane Banyuwangi ya. Gerajakan iki Mas Petro. nggih no. Iki ana Mbak Ida, ana Mbak Deni. Adik Rana kesampluk kok mati ya. Ya ora kok kesampluk mati. Oh niki koyo samplukane bayang kaya pang sempal. Deni karo bojomu sing nang omah gedhe ndi, Jo? Walah nggih. Kita gedhe bojomu ya. Alah bojone kula niku rong mene kok Pak. Lah kae COD kae tuku apa kae? Tumbas daster. Yo ketok demes ya daster COD. Demes apa kecilikin malah kaya lepet. Bojoku malah cilik, Mas. Masa? Cilik. Oh, iki lah boboke ning ndi kok cilik banget iki. Boboke ning keropaan. Iya. Singlot. Dadi julang iki sing ngadepi aneka macam sinden. Walah. Wiwit Mbak Eni nganti Melani katam kabeh. Katam Rata-rata pundake wis mok jamil kabeh. Andeng-andenge mawon kula apal. Masa? Lah lho. Nek aku andeng-andenge ning endi wae? Ning kelek ora percaya. Oh iya. Kandhani kok. Apal ngaten. Nggih. Lagune gerajakan Banyuwangi. Coba dipun bawani Mbak Deni karo Mbak Ida. Dadi Mbak Deni urung rampung saut Mbak Ida saut Mbak Deni ngono. Loro aja ngantek rampung saut-sautane yo. Iki mantan Satrio Laras. Weh, piye. raben-beno. Heeh. Nggih. Sing jaipong ya mantan Satrio Laras. Weh, ini Mantan, oh sanes mantan api Mas. Mboten. saiki dadi satrio baja hitam. Waduh ngelirik rene ku tak culek matane. Oh, kesampluk niku lho. Biasane dicepakne rebabe sik di. Oh nggih. Mas Ragil Sudarsono. Mas Ragil. Nggih. Gerajakan Banyuwangi, Ren. Mampiat mayo Taman Sari Nusantara, belam yangan, belam yangan.
Brajakan Banyuwangi dados
Maestur. Apa? Maestro sik niku lho sing pinter-pinter niku lho. Maestro kok maestur. Ya maestro. Ilatmu iki lambemu rada digedhik sik arep Niki mangan. teng mriki niku bener angger metu kok salah. Dikene Oh nyantel untu. Wah. Andek puna kuwi untumu kuwi sing rejekeni. Nggih Pak iki. Mula dirumat sing apik, sregep disikat. Sikati. Ha iya. Weh. Niki ngapa? Nganggo sikat sing apik aja sembarangan. Napa sing Tukok ngene sikat sing rada gedhi lho, Jo. Napa niku? Sikat WC. Dadi begitu kowe mangan serok langsung resik. Ya iku yo payuh. Nganggo odole nganggo fiksal. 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 Ya ketara ora tau tumbas iki ya. Biasane ya ora sak cangkem-cangkeme bareng nyonyor. Nek yo mok syukuri aja. Nggih, Pak. Sing maring rezekine iki yo cangkemmu kuwi. Nggih. Umpama ram rongos nggih ora teko mriki malah, Pak. Teng mriki ni piai-piai ganteng pun kathah. Heeh, sing elek mung kowe dhewe tok ya. Nggih, kalih Pak Mun. Lho, sembrono. Kancane maksude. Mbah Soimun iki ketua panitia sesepuh Sigrak Cakra. Nggih, nek ngoten nggih tetep sesepuh modok sesenom. Nggih, karo Mbak Yosi Gugong. Nggih. Ayo liwat di bingung apa ora dalane karo Rembang Mara Ponorogo. Tak Sherlock mau bingung apa ora supirmu. Bingung kula diblusuk-blusuk ke liwat mriku sidane metu dalan lanang niku wau. Kok dalan lanang? Tol. Oh. Supire ya ora patek dong Sherlock. Belok kanan sedikit, belok kiri sedikit, balik ke kiri, bolak-balik aku ning ngarep ratan. Ya lah. Doni. Seneng Nah. kok ngono. Nggih. Apa kok ngene iki? Lha maksudnya rondok rene kamerane gen cedhi. Iya toh. Mbak Yosi iki putrane wis 7 lho, Jo. Weh lah. Alhamdulillah. Rusak to. Apa sing rusak? Maksudnya tapehi lho jare itu kok ya. Suruh. Pun diliwati wong 7 niki. Nggih. Pun diliwati ndas pitu. Nek anakmu piro, Jo, Mas Jolang? Kula enten kalih Pak iki. Wih, ya syukur lanang-lanang nggih. Pira? Jago. Kalih. Kalih. Kalih sinten? Lah niki setunggal. Tunggal. Kok kalih pundi-pundi mawon kula niki. Enten deh. Neriman ora ngene ape milah ya sing gelem ayo ngono wae. Lho, anake Julang nek ngundang Julang sing nomor 1 papah lho. Papa. Lho. Alah, kaya buku Mulane andamen ini. Facebooke jenenge Ahong Julang. Julang oleh ya. Ahonge terah Tionghoa. Alah. Mergo bojone Julang sing pertama menika Tionghoa. Tionghoa, bibik lu ngerti ta ora? Iya. Bebek linglung. Senengane kok Pak. Ning saestu Pak Lurah garwane Mas Julang sing pisanan niku Tionghoa. Alah. Gadah anak dokter. Oh. Cino ngendi sing kilap. Kudus ngono kok sis. Biyen iku ceritane ana cah bento ku umane-eman. Wong edan Wong eman-eman. edan tak dusi kok ketok resik terus tak nggo dhewe kuwi. Ngono carane. Jebule Cina edan niku. Cina edan. Anak-anak dokter saestu menika dinesipun wonten Rumah Sakit Fatmawati Jakarta. Kok adoh men to. Lho, Lah iya. berprestasi S2-ne ning Singapura ya. Iki tenan. Ki, Aku ketemu karo anake. Wah, alhamdulillah le. Kowe anake dagelan iso dadi dokter. Lah, kok iso pengen dadi dokter iki ngopo to, Le? Kula pengen ngotopsi bapak ngono kuwi. Pengen ngotopsi napa Sik, mutilasi? Sik. Pak Igit iki ngertos dokter-dokter niku tugase mboten. Koncoku akeh dokter ngerti, Mas. Lah kok ngotopsi? Jenengan ngerti ngotopsi apa ora? Ora. Ngotopsi niku sing ngolah-alik batang niku lho, Pak. Niku diperiksa-periksa. Lah mbok arep ngolak-alik batange bapake. Masa aku iki dadi batang. Kesuk ndrah dadi batang lah. Ora aku ape di USG. USG iki lho. Apa kuwi? Apa wi? Kok meteng ku di USG? Diperiksa-periksa iku lho. Kesehatan iku ora USG to. Ngawur, nek dudu ngene kok anak iso dadi dokter. Aja-aja anake tanggamu, Jo. Wah lah kok ya aja bahas anak ning kene legan kabeh iki. Oh iya, ini melu bombong melu seneng ing ngatasé anake dagelan iso dadi dokter tur dinese ning Fatmawati. Nggih, Pak, suatu kebanggaan. Aku yo meri, Jo, anak. Yo. Nggih ta. Anakku sing wedok iki karepku dadi dokter ning ketoke kok ora seneng.
Dereng kok, Pak. Sing Jawi senengane lukis ngono. Wis sampeyan kuliahne nduk aku isi bluro seni rupa isi bluro jare Jawi. Ya. Jawi senengane gambar nggih, Pak. Gambar. Gambar napa, Pak? Bapake. Iya, iki pancen ya ngono. Fotoku lho foto. Seharusnya pancen ya ngono. Foto. Lagune ayang-ayang Mbak Yosi. Oke, ayang-ayangan. Ya Allah. Temate. Lho Lukman protes, Pak. Apa? Kok ayang-ayang meneh wis digekno anyar ngoyong-ngoyong ngono jare. Katresnan sejati. Oh, sing katresnan sejati. Oh nggih. Lho langsung Katresnan sejati menika karya sinten Mbak Yosi? Mas Lucen. Mas Lucen. Oh Yucen, Yucen. Sangga Buana. Oh, Sangga Buana. Campur sarimu kae sangga apa, Jo? Kula sangga buah-buahan Pak Ikin. Tak kira nek sangga dosa. Aku ki wis akeh kok nyonggo bareng.